balungane awas. Ngugemi Tonte tonte. kang semu ngrasa Dangdut ke Mas. Hoi. Luar biasa Jogetane jan. Alhamdulillah. Ora padha rogol kuwi Mbak ning ngandhap ki jan. Apa kuwi? Lah niku perhiasane rak kathah banget. Kaya toko Rontok wis jan. Luar biasa. Ternyata budaya ingkang wonten Nuswantara punya ciri khas masing-masing sesuai dengan karakter bangsa kearifan lokal. Nggih. Mbak Cange. Pripun, Mbah? Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indonesia. Ini wis dadi roh ciri khas Lemhanas luar biasa. Tan ana dharma mangruah. Tiada kebenaran sejati, hanya satu kebenaran itu. Mula tan ana dharma mangruah. Luar biasa. Biyen ya ana tembange jane mekar jembar payung agung ajejering payung brejejering adil. Ning apal pura sindene kuwi. Ya kuwi lagu lawas. Kula nyilih Mas GG Mas, nadane Mas. Njaluk orjenmu Mas GG. Saurunge Mbak Limbuk maca layang tok. GG. Tipunge nek ta tipunge Nonton. Rek ayo rek. Bareng ya. Lunas gongmu ya tutuken. Rek ayo retret. Wah, pokoke Mas urung kenal lah. Awakmu wong Banyumas Purwokerto, aku wong Jawa Timur. Omongane padha. Bedane gur A kalih otok. Sampeyan ngomong Banyumas, kula ngomong Madura, ora gak gathuk. Padha muleke kaya Banyumop. Remah kabare padha bereski. Ya kita jalan-jalan asa Klangkung Atimbali, Bapak Gubernur
Bapak Agus Wijaya le mana syukur alhamdulillah. Anu seklangkung lek wong Banyumas ndelok ngomong matur nuwun. Ya ora kaya kowe lah, ya kesuwun bae lah. Mulek kuwi wis pethukno. Ampun ngaten lho, wakil gubernure niku tiyang Purwokerto lho. Lah ya, ning kok iso campur ngono. Mula Semarang kaline banjir, Pak Agus Wijaya Semarang. Semarang kaline banjir, beras larang putune lair. Wis kentek dienggo buwuh. Semarang kidul pabrik. Napa? Nanggap penyanyi bokong ragoyang duweke balik. Ge Mas, satu nada Mas. Rek ayo rek. Oke. Ate kaya pandi mak jrek ngono tok. Kendange iki lho yo delang ngono. Rek ayo rek. Mlaku-mlaku neng tunjung. Rek ayo rek. Rame-rame bebarengan. Aja ayo cak sapa gelem melu aku. Aja ayo cak golek kenalan cahayu. Ngalor ngidul liwat moto ngumbah toko. Masih omong nyenggol ati lego. Sopo ngerti nasib awak lagi mujur. Kenalan sing dodol rujak cingur. Kendangmu Mas. Bengawan Solo. Riwayatmu keroncong dari dulu jadi perhatian insani. Musim kemarau tak seberapa airmu. Di musim hujan air meluap sampai jauh. Mata airmu dari Solo terkurung gunung seribu. Air mengalir sampai jauh, akhirnya ke laut. Kendang cebong dong sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Kini aku mengerti terjadi malam ini, Lemanas bergembira bersama-sama bareng yuk. Oh, aku rindu modele Joko saiki nek pacaran neng kandang sapi, ora ngerti hansip patroli bareng digetak katoke keri. Aku rindu
duren buahe tomat rabi ayu akeh ragate rabi sinden marai asam urat Pancen, Bah. Rabi sinden. Jopodo nelongso jaman rekoso urip pancen kudune haus hatiku tetep nyambut gawe karo seneng ulan ojo peteng yang dikongkon sing temen Jawa rasane legi kripik pindho dipangan mas arep mulya kudu marsuki buta ijo aja digugu tol jae jatuh jadi untuk cari banyak dapat sekali siji untuk cari nandai jatuh jadi untuk cari banyak dapat sekali siji abang-abang ketira wetan sini kuburan mayin abang kutanda mata wedak bubur golek duit tol jae nandai jatuh jadi untuk cari banyak dapat sekali siji tol jae nandai jatuh jadi untuk cari banyak dapat sekali siji. Dina Minggu aku neng Sragen mlaku-mlaku terus tuku duren weruh wong ayu tak kira sinden jebul tek sikep wong edan ora klamben kulawas kuwi ya kulawas dagelan awas lah niku lho Bang Marwoto malam Jumat aku neng malam Jumat aku neng kolah karo cah wedok ayu katone blenga-blenga cah wedok ayu lah terus mlumah bareng tak cedhaki lah kok murep lho ya monggo duduk gendak iki saking Yojo iki suwuk juga. monggo Assalamualaikum, waalaikumsalam. lho kok disauri dhewe Kok sahur menentuk pahala double. Dadi ya ya salam. salam ki dhisik engko nek wis diwangsuli lagi alhamdulillah Ya ora Kok mesti assalamualaikum waalaikumsalam apa nek mesti salam iku kudu diwangsuli. oh ya kudu Ya nek agama ora. Islam niku mesti lho Nggih mboten. sing Napa ngaturke wonten? iki sunah sing jawab kuwi wajib Ayo nek sing jenenge nek salam wis kudu dijawab. Nek salat akhir niku napa nggih ngoten? Pun Tahiyat- bar tahiyat tahiyat akhir akhir. terus Assalamualaikum napa diwangsuli? Waalaikumsalam nggih mboten. oh nggih Ana papane dhewe-dhewe. wong wasis kok Oh ya ora Wasis. patiya. niki wonten Lemhanas Mas lho kok ora ditelat niku Bah eh ora ditelat Bapak oh Marwoto sidang Ya nek telat diperisake wis pirang sasi njur sapa sing tanggung jawab. pol banget ya tukang kendang niku tegese telat waktune panjenengan rawuh wonten mriki Nggih, mboten kok telat nggon niku nikune sinten e? nek telat ya dipriksake wis pirang wulan niku rak wong simet to meteng Nggih, lha nggih. ngono nek telat waktu mboten saking pundi Kang Mas Nggih, biasa. aje menika piantun Jakarta oh piantun Jakarta ingkang sak mangke dipun betahaken Pak Jokowi oh alhamdulillah kangge menapa Bah kangge patung nambahi wonten Monas oh mangke ngeten percontohan patung Malah atos. nggih Patung sampean wani njegluk patung wis
Sigar merapat sirahe. Kok njegluk watung kok. Wong kaya ngene aja nekke patung sing jenenge patung wong ki nek patung kuwi saka semen utawa saka watu. Nek saka sing sintetis kae jenenge manekin. Aki ya lumrah hafal wong pancene kowe iki conto nggo gawe topeng. Dadi ya hafal nggon ngono-ngono kuwi. Kok gawe topeng? Duh, lah pasuryanipun menawi wonten Malioboro menika rak sok dipasang ten pojok-pojok menika rupa sampean niku. Ngoten bujang ganong sing dibetaken kan nggih nggon untu tok niku ngaten. Niki sing klangga sing palsu. Oh nggih. Niki sing palsu. Oh, nek sing asli Luwih dawa. oh ngaten. Sinuwun waja mangarsa. Iya tunggal dene. Arep untu dawa ki ning ana manfaate. Petingane Komplit. Panjat pinang ora tau kalah. Kok iso? Menek jampe liyane munggah keplorot. Kula mboten tekan dhuwur arep mlorot untune tancep ketok. Nah iya. Munggah meneh tok. Tok tekan dhuwur njukuk hadiah medun. Tok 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 tok. Ning niku riyen. Riyen. Meniki wau malah kula saniki ora entuk. kok iso? Panjat pinang wis diharamke karo MUI. Yang dibolehkan apa? Sing kudune niku dipinang riyen sek dipanjat. Nek dipanjat sik age dipinang niku jenenge zina mukson. Sakne nggih. Nggih. Dadi dipanjat sik lagek dipinang. Salah. Iya. Kudune dipinang Sik sik lagek dipanjat. dipanjat. Sasampunipun handika rawuh wonten pangarsa panitia pagelaran penyanipun Bapak Kolonel Agus wau dawuh. Wah, luar biasa. Pak Kolonel, Pak kae Pak. Sapa to Mas kok kowe iki lali aku ngono. Ketua Pak Kolonel Sugeng. Pak Kolonel Sugeng dawuh. Mas Waroto rawuh to Mas Kirun nggih, mengke mboten sah wangsul. Walah. Matur suwun, Wah. Sampeyan badhe didekek lembe anas kalian ibu-ibu menika. Nggih. Mangke dipun seleh canding kulkas. Heeh. Lambi sampean nggih bukaan botol. Ketak. Botol teh anu teh Cetak, botol. nggih. Malahane. Nggih. Nek ora payu ndagel neng jejere kulkas. Sesuk ora mek buka teh botol. Napa? Buka ban barang niku nganggo cangkem kula nggih. Wah, sampean. Wong bagian Ayo aja nesu. Mboten nesu sing jenenge Banten jaman enten demam berdarah. Enten kula Aedes aegypti ilang. Oh. Demam berdarah enggak jadi menjalar. Mboten menjalar. Enten sampean ilang. Ilang. Mergo rika do nyumet obat nyamuk Domestos merongos. Mulane tetep ilang. Domestos nomos merongos. Sampean pun ngeyel wong sing lakoni niki kok. Nggih, sampean merongos napa? Oh, mboten. Pengen apa? Mboten, mboten. Nek pengen golek tampar sing gedhe dibundeli dimut tarik kok tak njepat karepe dhewe. Niki nek bal-balan ora kanggo gawe. Niki wong sekti Mandraguna nggih berkat saking tutukipun menika anu pikantuk redana kathah sanget rejeki. Sing jeneng Rokok sing Surabaya niku mau iklane niki kok. sing endi? Dipendhetaken untunipun bukan basa-basi tak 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 tak. Nika kagunganipun menika. Kelebihane ten riku untu. Nek dipikir kula kalih dokter niku golek pangan penak kula. Kok iso? Nek dokter iki golek pangan nganggo cangkeme wong liya to. Ngobok-ngobok. Aku golek pangan nganggo cangkemku dhewe. Mulia kene. Mulia kene. Aku ya ngono kok Mas, pomo ndek anak ya ora tak sekolahne nang kedokteran. Ya apa? Sekolah pirang tahun kok gobloke kaya ngono. Kok goblok piye? Ya tulisane kok kena diwaca sing tuwek. Dokter kuwi. Arep tulisane ora iso diwacake nek nggon rega rak mesti larang. Nek mriksake kok 150, 200 kok pas ning tulisane gak kena diwaca blas. Ha wingi aku Nun arep kerengan kali dokter. karo dokter ahli bendungan. Dokter kok Sanes pendungan. Pelembungan. Ahli gadungan. Gadungan ketoprak siswa budaya. Kandungan. Kandungan karo bendungan niku prinsipe padha dijaga aja nganti jebol. Nek bendungan jebol
Banjir. Banjir. Nek kandungan jebol Kelangan wong. oh, padha prinsipe. Padha prinsipe. Kok geger? Lho geger. Sakniki nek wong wedok duwe sek meteng anyaran. Nggih. Ki rupane mesti ayu. Moblong. Ngoblong. Kaya pedet. Kok kaya pedet. Pedet anake sapi ini kok mobolong. Kaya ora ndek masalah no lingak ngono dhewe. Mobolong niku rupa. Nggih. Saiki arep mresake bojoku mlebu ten rumah sakit. Bojo kula dilebokke kamar. Kalih doktere. Ayo apa karo mbokmu wong periksan Kula niku njelaske ngono. kula ya menggaris Bojo sampean bobot, ngandut, meteng, digoneng dokter, dilebokke. ning jero kamar. Aku arep nututi mlebu jelekke. Sampean jaba mawon. Kepiye kowe? Ning jero kamar mik wong loro mongko doktere bagus banget ki. Apa ora ludira inggil? Mongko niku bojo sampean. Bojoku. Bar niku bojo kula diperintah. Pripun? Kordene dibuka. Krek. Pun gek mapan Bu, modar ora kula. Wis. Kula niku selawase ndek bojo rung tau perintah karo bojoku mapan Bu. Cemburu ya. Lho, bojone bagus sih. Lah nggih, Doktere bagus. Bojone dibukake korden mapan. Mapan Bu. Niki mongko mboten nate mapan ke Ora tau kula niku Wong perintah. niki gawe ilmune pitik uber-uberan sik. Lho tegese ora tau tak perintah ki dhewe semapan karepe dhewe. Lanjut pripun, Mbah? Ten jero tak rungokke. Heeh. Isih diperintah meneh. Miring Bu, modar ora kowe. Bojoku kok kon miring ki. Padahal ora tau kon miring. Kon miring apa rumangsane asasan piring menatus apa piye? Monggo bojo sampean. Bojo, ayu bojoku. Ayo. Begitu miring pun melumah melih Bu. Dilumah kene. Ha. Bar niku kok diperintah sakniki ambegan. Lha apa nek ora diperintah ki ora ambegan po? Akeh bojoku dikon ambegan le ambegan ya. Apa ora panas? Monggo sampean ten jaba. Njopo Raos penggalih. Wah, panas. tensi kula 620. Kok ora mencelat ndas sampean nggih. Sekrupe kenceng. Oh, Begitu niku lecet jelet. Ketok kordene dibuka krungu rek. Juk mik krungu suarane sepatune doktere. Tok Tok. Takon karo bojoku. Takon malih. Raose pripun sakniki, Bu? Ah, Kok ditakoni? ditakoni garwane mangsuli. Mangsuli. Pripun? Alah nggih biasa-biasa mawon, Pak. Ya. Wah, kula Wes, malah tensine 1000. 1000. Sak nyawa-nyawa. Diskon 20%. Pun saka ora kuwate ning jero kamar arep tak jebol lawange. Heeh. Urung nganti tak jebol lawange dibuka. Seret. Seret. Diulungi resep. Kawan 150, Pak. Lho. Saiki piye bojoku diolak-alik kok kula makon bayar 450. Wah niku beger kula. Nggih. Kula sakniki nggo menyelamatkan tresna kula kalih bojo kula. Bojo kula ora tak kon priksa ning dokter kandungan, tak prisake ning dokter hewan. Wis Matuk. Jumbo. Ora mungkin nek doktere arep skandal ngono ora mungkin. ono. Kuwi lek mriksa ning lapangan paling-paling resepe mek kon tuku suket ijo wis kuwi. Tulis kawin suntik aku. Wis intine ngono kuwi. Wis rasa prisane ning dokter sing asli. Heeh. Pancene wong ki nek edan ki awitane ki kok ndi-ndi. Loh, Wong bojone ning dokter kok dadak nek dokter tak pikir padha-padha dokter lumrah karo dokter kewan ki ayo pinter dokter napa? pinter dokter kewan. Kok iso? Lho nek dokter umum kowe saiki ana pasien mlebu takoni yo. Piye? Sing diraoske napa, Pak? Dokter umum. Dokter umum sirahe, Pak. Sing raoske napa? Awake panas. Awake, Pak. Dokter kewan ki ana pasien teko ora tau takoni kok. Pinter dokter kewan. Wah, kebo teko bleng. Lara apa, Bu? Mboten enten. Ora enak. Paling besok ya awakmu sing tekoni. Cek doyan suket apa ora? Wong karang dhewe-dhewe pengalaman ki dhewe. Wong kuwi jenenge wong salah tampa. Karo dokter gigi
Ya kerengan. Padune. Padune. Musuhmu kok dokter tok, keluargamu keluarga penyakit ya. Dukun. Nah aku kok ora dokter. Apa? Aku jangkris nang dalan petuk Pak polisi mesti salah tompo. Kok salah tompo? Kowe salah tompo karo dokter aku mesti Pak polisi. Kok iso? Tekono Pak Setiadi kuwi nang Nganjuk aku dicegat. Prit ngono langsung polisi selamat siang, siang. Aku ra nggo kanca-kanca pengrawit. Heeh. Surat mana? Ya tak celuk tok rat golek kancamu lho aku. Kuwi ya dadi geger kuwi. Geger. Lah aku sampe judeg bareng tak sinau ki jebul Indonesia ki Pak Jenderal Setiadi ki, Pak Presiden Setiadi ki pirsa polisi Indonesia ki memang berat tenan. Nang negara majuno satu polisi ngurusi 200 penduduk. Perbandingane nek negara maju satu polisi 150 penduduk utawa 200. Nek Indonesia satu polisi ngurusi wong 1200. Kurang akeh to polisi. Nah, aku jenenge borongan. Borongan piye saking bingunge Pak Kapolri kurangan polisi gawe polisi kosemen. Ora apa-apa malah ora njaluk mundak pangkat kok. Patung kae. Gawe Ayo. polisi kosemen nang Nganjuk ki nang Wilangan nyuwun pirsa Pak Setiadi kuwi Pataka 83 kuwi. Patunge Pak Setiadi Kapolres kono biyen gawe patunge apik kaya polisi tenan kae. Lah aku arep lewat kono motorku kempes. Jere polisi ki pelayan pelindung pengayom masyarakat. Tak aru-arui. Selamat siang, Pak. Selamat siang, Pak. Menenge. Aku ya pegel to. Polisi kok sombong men ditaruhe menenge. Bareng tak iling-ilingi patung. Oh, aku Sesuk aku balik rono. berarti diperesake mripatmu katarak kuwi. Saking apike kok. Oh. Balik malih teng Balik mriku. rono terus aku krasa nguyuh mang patung arep nguyuh ning gurine aku ngono. Lah kok wis ganti polisi tenan nguyuh ning ngono tak antemi kowe. Wis dudu patung neh polisi sing asli. Ah kok ora dikecrek sisan cengelmu. Ya padha karo kowe ora disuntik matamu sisan. Geger kok karo dokter. Ya ora masalah wong karang ngono sing jenenge jabut untu ki jare 175. Terus Aku dijabut kok kon bayar 220. gigi satu yang sakit cabut itu 75. 75. Lah awakmu 225. kuwi ra ya mesti ana masalahe to. Begitu aku dijabut aku bengok. Piye? Sing nang njaba ki ana pasiene loro mlayu ora iso priksa. Aku jaluki kerugian. Pak cuma 75 yang dua lari kok gara-gara kamu bengok. Apa ana wong priksa kok tekor ki ana? Apa ana wong pasien untu kok pailit kaya perusahaan? Ya saking wedine ki mau sing mrongo sesambate kaya ngono. Apa Kok meneh aku sing ora? ora? Nek polisi ki aku ya tau geger. Piye? Neng jalan cegat takoni SIM. Piye? SIM-nya mana? Komplit. Nyo. Ini SIM-nya siapa? SIM anak saya, Pak. Nesu. Bapak itu gimana? SIM kan harus bawa sendiri. Aja ini tak bawa sendiri toh, Pak. Neng ketentuannya itu harus bawa SIM, ora ditentuin. Harus SIM-nya sendiri, ora nono. Oh. Ini SIM harus anak bawa saya. SIM sapa mau gawa oleh. Bawa oleh nesu. Iya iya. Harus bawa sendiri. Di undang-undang nggak ada, Pak. Heeh. Isih nesu ya taloke. Piye? Wong sing tak sili SIM ora nesu kok sampean nesu ku sampean apaku aku ya Apik kuwi apik tenan apa yang bar dicet. Heeh. Aku ya bar padu. Lho, Aku ya petruk Pak Setiadi lho, Brigjen Setiadi tekon. Arep nyuwun pirsa nyuwun dawuh. Nuwun sewu, Pak. Iki sesuai dengan anakku. Sabuk pengaman iki gunane nggo apa? Polisine ya judeg. kok judeg. Lah anakku tak kon numpak mobil semprit lho sabuk pengaman dinggo, sabuk pengaman dinggo. Gak gelem kok. Dek ya bener kok. Piye? Sabuk pengaman apa tabrakan ya mudar rek ngono kae. Nang pesawat ke sabuk pengaman dinggo ceblok ya mati kabeh ngono kae. Maksude sabuk pengaman iki nek ora tabrakane parah, iki awake ora iso natap karo Angel, tak omongi ngono ki angel. Nek angel ya disekolahke apa les? Akhire ya tak bantah. Ngene lho Le, sabuk pengaman ki ora ngamanke kowe ki ora. Nek tabrakan montormu remuk kowe mati mayitmu ben gak ngluyur rono-rono. Dadi ya tetep nang kursi kono. Aku wis ngono ae putus aku timbang ngadani bocah saiki angel eram. Wingi kejadian. Ya. Apa? Mbak Cange. Kejadian apa?
pembantu, aku rek yo rekane iki ndedek sithik. Ah, Ngongkon duwe bocah rewang. wedok tak kon kerja nggonku. Lah kok iso gendaan karo tangga sebelah. Karo pembantune sangga sebelah. Aku ora tok elekke. Piye to aku ya ora wani ora roh kok. Lah ndelalae pembantuku wedok, anak-anakku lunga, omahku udan ki bocor. Aku menek genteng ning dhuwur mbenake, ning dhuwur ta. Lah kok pembantu loro ning isori grenengan. Rasan-rasan, piye to, Mas? Aku lagi melu Pak Kiron 2 wulane kok aku meteng kaya ngene. Lah kok calanang sebelah, sabar Dik, sabar, rasa nesu. Apa-apa ki diserahne ning dhuwur. Serahne sing ning dhuwur. Mongko aku sing dhuwur serahne ndasmu kowe. Aku ora melok-melok kok diserahi. Kok kowe ora nyambat aku, mbok nyambat aku tak nyangane. Ora kok edep-edep nemu babon sak endroke. Oh ya ora mungkin to wong aku ya dilapuri bojomu nek kowe iki ya wis ora kanggo apa-apa. Omah Nyepelekke kowe. Wong kok ora iso apa-apa. Wong lanang ki waton beda mungsuhe ki menyang. Setuju. Ana jenenge mula wong wedok kae Inggris tua kae mesti ngene. apa? Mo. Nek wong lanang ya ayo. Nek pun sepuh ngene niku. Nek wis tua le tremor, le buyuten nak sing buyuten. putri ngene, nek sing kakung mantuk. Iya. Nek wong lanang tetep mantuk. Mbok penyanyi katuran nembang. Badhe wonten musikipun lho, wonten musikipun. Apa musik? Nika mobil sampean apa? Sing muni nika. Ora. Montormu ora mungkin digrayah maling. Wong kancamu kabeh. Wonten pamundutan lenggeran, Pak. Oh, lengger. Lengger Banyumasan. Ayo mirsani lengger sik, mirsani lengger. Mirsani lengger Katuran Banyumasan. pinarak Sik. Kang Mas. Sing tak aturin joget lenggeran Mbak Ari Samsidar. Iki saka Sumpyuh Banyumas. Sing nyindeni Mbak Rini bareng karo Bu Gotik, ya. Selendange disiapke sampure. Pun. Nah, ya. Buka saka Saron, monggo Pak Sarno, ayo. Segai sing rame.
Niku wau joget ciri khas Banyumasan, Pak. Nggih. Menawi Dinamis. wonten Banyumas dipun iringi calung menika wujude kados gambang ning saka pring. Ah, Nggih. dari bambu. Lah iki apa to? Oh, disawer. Sawer. Ah. Amin, amin. Jadi ngoleh saweran dewek Mbak Ari wingi wonten sinden. Wonten sinden Kepripun Mas? nampa saweran. Iya. Duit sawerane ora diwehna dalange. Iya. Esuk-esuk mules. Masalah? Nyalah. Malah nyung lah gue. Mudalange baik Mas. Tapi Nah. Mas, Hah? wingi Hah? anak dalang nampani saweran sinden. Ya Mas, Heeh. baline mati ketabrak truk. Tapi kan wingi ora siki ora apa-apa, ngger wingi ora apa-apa. Ora masalah. Kayak gue ya. Heeh. nek karep golek sawernya aja mereng kene. Anu Mbah Marwoto. Golek nang liyane baik. Lho kok malah Ya. selfie iki lho. Lah iki yo kamerane untu tok. Lah ki mbok dadi aset nasional. Aset nasional. Enggane nyong ki lahir dhisik bagus mbok wis nggo rebutan sinden-sinden ki lah. Mbak Limbo, Ha-ha. tapi nek kula ken milih dadi bojone Abah Kirun apa Abah Marwoto? Milih ndi? Nek kula mending kali Abah Marwoto. Lah kowe Bisane ayo. Untungnya pirang-pirang. Contone. Angger kudanen ora dadak ngiyup-ngiyup nang untune tok wis ora kudanen. Nggo payung. ning ana cilakane siji. Silakan. Kepriwe, Mbak? Ora iso mangan gedang. Nugel gedang ora bisa. Kenging nopo sih? Nek dicokot si remuk malah ora tugel. Terus ora bisa nonton Lengger ora bisa. Angel. Dening ora bisa. Bisane Lengger. Lengger. Lenggal. Ya bisa. Jajal. Lenggar. Niki lah. Warudoyong, warudoyong. Pamundutan lagu kathah sanget. Warudoyong aja lali niki spesial niki. Warudoyong. Jeh. Iya Warudoyong kudu Mbak Ari meneh iki. Amin. Ora mung joget ning nyuwara. Kelayange tak waca siji mboko siji. Suwite sawerane di jiyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adalah kula nyuwun lagu Gending Nyidam Sari Sinom Grendel Caping Gunung. Saking Ibu Yustina. Nggih. Assalamualaikum Pak Dalang. Kula nyuwun gending 1000 kuta. Gending eling-eling. 1000 kuta kok gending. Bapak Ramidi Utomo Bekasi Timur. Nggih mangke gending 1000 kuta kali gending kucing garong. Kula minangkani. Heeh. Wonten malih tak lelo-lelo ledung. Menika kagem Afifa Nindya Garna Prima Trimbun Noval Talita saking Ibu Hajah Sri. Ha. Wonten malih pamundutan lagu Elo-elo Gandrung Banyumas Kota Satria Rondo Kempling saking Bapak Haji Muhammad Idrus. Wah, tenan iki. Nek kira-kira le njaluk kokean mbok kon tuku kaset Lah mawon. nggih niki lho. Niki kantun 3 niki. Oh, 3. Ah, nek mboten diwaos mangke mundak kuciwa. Nggih. Gending Pacul Gowang Banyumasan. Lan langgam loro Bronto saka Bapak Jarwono. Ha. Le gending Idam Sari Sulawat Badar Ricik-ricik Banyumasan saka Bapak Waris pungkasane. Gending Sambel Kemangi, gending Jambu Alas, gending Bajing Loncat Banyumasan. Lho, Bajing Loncat ki Jawa Barat, Banyumasan. Saka Bapak Edi. Tembang lawas kembang glepang Mas saking Bapak Ali Madiun apa Ali Mudin. Maju terus lem Hanas. Ha, iki Warudoyonge sik dipinangkani. Mbak Ari, jenengan ampun joget tok iki Warudoyong kedah jenengan. Bareng kali Pak Marwoto kali Abah Kirun. Nggih, yo karang Wangsalan. Oh, nggih. Wonten wangsalane. Iki Lengger Banyumas ki ngapak ngomonge nek wetan ki bandek. Mbak Ari jumeneng sik, Mbak. Aku meh takon sik. Warudoyong, warudoyong. Kepripun? Bedane leladen Banyumas karo Gledik tengetan niku bedane napa? Oh,
Nek teng wetan niku glidik niku Sinoman. Nek teng kilen kan glidik namine nggih. Terus nek cara teng ngene kula nggih benten. Bentene. Cara ngladenine lho Mbak Limbu. Cara ngladenine. Nggih, nek teng mriki kan tamu kados nika nggih, mangke nek teng hajatan wonten prasmanan. Nek sing kepengin sega nggih metu sega mendhet piyambak. Kepengin snack nggih mendhet piyambak. Tapi nek teng ngene kula mboten. Oh, carane? Nek teng ngene kula niku tamu rawuh sedaya kados niki, mangke elet 5 menit wonten glidik sing medal. Oh. Pakde dadi glidik. Rika ngerti glidik? Ora. Glidik siapa ya? Laden iku lho sing Laden. teng tiang jagong niku Sinoman. Sinoman. Pramuladi. Nek teng Banyumas kan namanya glidik. Glidik, Nggih. nggih. Seniki pakde dados apa jenenge? Sinoman. Sinoman. Nggih. Nggih. Nek teng ngene kula tamu pun rawuh. Iya. Terus mungkin let 5 menit wonten glidik sing medal. Kalih nggawa apa ya? Metu sego contone. Tuga, metu sego kados niku. Tu apa? Tuga, metu sego. Kowe arep tuga apa tundalan karepmu? Krungu kuwi tuba, metu njaba. Siki Pakde dadi Sinoman. Kecewa. Aja metu nang jaba aja. Sing jenenge metu kuwi ya metu ning njaba. Pakde dadi Sinoman. Ya. Dasar metu soto. Metu soto. Tuto. Kale ngomong. Oh. Tuto, metu soto. Tuto, metu soto. Nah, sing kepengin soto mangga ngacung. Metu mie. Siki metu mie. Bakmi. Tumi. Metu mie. Metu mie. Sing Nah, seneng siki mie. sing seneng mie mendhet. Mendhet. Sego wis. Wis, mie wis. Mie wis, soto wis. Siki gari metu apel. Tupel. Sing seneng apel mara mundur. Nggih. Siki gari metu pisang kaya anak pisang. Tusang. Seneng pisang mundur. Siki metu Seniki jeruk. Metu jeruk. Golek sing bener golek dadi Sinoman. Mulane. Kok disit aja kesu disit ki. Lah ya metu apel. Tupel. Metu pisang. Tusang. Metu jeruk. Teke simbok. Luar nyelakake aku kowe. Mosok tak Kok teke simbok? Lah teke sapa? Tak kei teh aku ya ora cocok. Oh iya. Sing tinggo ki awalan apa akhiran? Padane Kowe sing ra iso. Nyong ya bisa. Aku konen ayo. metu jeruk. Abah kira cobi. Langsung ae. Metu apel. Dagel yo nganggo. Masa ya kon Metu pisang. Beda kaya dagelan toha. Metu-metu kok. Ula duwung. Tusang. Metu apel. Tupel. Metu jeruk. Tucut. Dening tucut. Lah kecut tok. Ya ora Jeruk-jeruk cetha nek mateng tucut-tucut ki rong mesti jeruk. Apa? Nek metu jeruk ya. Tujer. Jereng gurih. Sak kecekele sing penting selamat ngono lho. Nggih pancen. Sing penting metu lah ya. Bonange sing penting metu, yo. Ah, sing ngono. Digawe becik ora niteni. Waru dayang nas. Dayang nang pinggir kali. Lunga ngendong ra bali-bali. Bang Salang. Yo. Sepikul jengkol, sepikul jeruk, mlakune ngegol kaboten. Teke simbok.
Le parikan gue sing bener. Iya kepriwe? Jajal Pak Iya. Dedisit sing parikan. Ya, Rika Desit ki mau. Sepikul jengkol, sepikul Disambung. jeruk. Aku nemekol kabotan batuk. Batuk bae selamat. Selamat. Jadi Diwalik. Sepikul jeruk. Sepikul ceruk, sepikul sijine apa mau nyong Jengkol. Oh iya. Hah? Sepikul jeruk. Ya ngerti lah wong Loh, ya? Utuh aku sih dikandani kayak kae. Ki mesti tensine wis 620 ki mesti. Ya alatnya tinggal ngecek wis pecah. Sepikul jeruk, sepikul jengkol. Abah bengkuk kaboten kontak montor. Nganyong ora nggo montor udu kuwi. Menjurus. Lah si kaboten apa ya? Aja kayak kue lah, nyong ki nang kene ora ana bojone. Nek wayah meniki sedurunge gede-gedene. Apa meneng kok esuk sedurunge subuh. Wih, didemek kayak kue, bel kayak kue. Apa sinetron? Ya ora ning ana wong wadon ki nyekel nyong bel. Tapi nek Sing dicekel sebelah pundi wingi? saged cekel pokoke esuk dicekel ngendi-ngendi bel kayak kue. Wong kuwi yang namanya anatomi tubuh. ngerti Pemutusan, anatomi nggih. anatomi ki anak ele wongso kuwi digawang anak jadi dicekel kayak kiye bel wis kayak kue Nyong berarti mending ora nyekel lah. wingi dicekel Mbok nganti metu bel. wingi dicekel wong wadon ya ora bel nyong Mboten ora bisa bel wong sebabe sing nyekel Mbah Mangun umur wis 99 dadi anyep kayak kae lah Randa kempling nyangking ember sauri Mbak. Randa kempling nyangking ember pecah sacuwil matane omber. Ya Bu. jabane mlimping jerone umber. Kepriwe sih? Ora ngerti nyong ora meluri kabeh ora apa-apa kok. Ya wis ora bala lah. Terus ke maning. Maru doyong mas, doyong nang pinggir kali. Lungangin dong ora keli-keli. Abah Kirun kon parikan. Ya, apa? Begitu. Nek juragan nek ki wangsalan kaya kue. Apa? Parikan. Parikan apa? Parikan. Sandala capit tutubaki panggonane nyelempet rasane enak. Perlu diurus ki. Apa Panggonane kuwi? nyelempit, rasane enak. Apa Apa kuwi? gue baca saru? Ora kena saru. Tuku jenang gak nggo tas terus dikempit ning kelek. Pinter. Jenang diwadahi tas dikempit. Heeh. Nek percaya ya karepmu, ora percaya ya wis. Ana semut nang dhuwur watu nembe diemut lah kok wis metu. Saru maning gue. Ora. Apa sih Wong Mas? nek mam klepon kae lho, ngerti jajanan pasar ora? Klepon. Heeh, ki rak jerone nek gula jawane. Oh nggih. Heeh, Oh masuk jadi gula metu jawane. gulane. Metu gulane. Ana semut mlakune brangkang, dhuwur diemut, ngisor digrayang. Apa kue? Wis kupung ki engko nek wis bubar ya ngana. Diselak di nek kesempatan sithik lah ora sending bae lah. Gengsot ngene lah. Wong nyuling, Bah. Kepriwe nyuling? Wong nyuling. Iya, Dhuwur diemut, ngisor digrayang, kowe wong nyuling. Tukuwi. Asline tukuwi. Yakin wong nyuling. Lahirmu karo batinmu ra padha. Yakin wong nyuling. Waru doyo. Ayang nang pinggir kali. Kula aturi Sampun. lenggah Mbak Matur Ari. nuwun.
Nggih ya Bahirun Abah Marwata mangke dipun lajengaken wonten wedal goro-goro. Nani ngesta kendhawu. Iki ya ana pamundutan ketoprakan barang ki mengko rame. Aku kemutan lagi acarane nyewu Mbah Gino, Abah Kirun dadi Minak Jinggo, Abah Marwata dadi Dayun mah jan gayeng tenan. Nduk. Dos pundi? Kae kok ana tamu, kae ana dayoh. Sopo kae kok kaya Raden Gatotkaca, Nduk? Saking kehing Taranggana kang asuh mewe Warata tanpa selo Warata tanpa selo ban sakloron. Tenan, Nduk. Iki Ndara Gatotkaca sing teko iki. Lho kok Ndara Gatotkaca kok mlebet dateng Datulaya, mlebet dateng keputren iku penten napa? Kados pundi Raden Gatotkaca nyadong dawuh nyadong deduka kula ingkang ngabdi. Tekaku mrene ora tumuju marang panangkilan kraton Ndoroati. Ora ana liya mung kejaba aku goleki Kang Mas Sombo. Madosi Kakang Sombo. Yo. Gusti Sombo menika tumondhok wonten ing Taman Keputren lho kok badhe kepanggih kali Gusti Sombo niku dos pundi? Ora susah dadakaken pitakonan. Di Kakang Mas Sombo aku kepengin ketemu karo Kakang Mas Sombo. Nggih, sakedhap. Laturi tindak mriki Gusti Srombo. Anjreng Kang Puspita arum kasiling samirana sakaraga agung kasiling samirana maweh raras renane griya
mustikaning satriya tama berbuti bawalaksana yang suksma dilinangku muga pinaringan karahayon ora pangling iki kadang kutaruna Kaki Prabu Gatotkaca Yayi Gatotkaca eneng apa lho kok nangis ngrangkul marang pun kakang iki eneng apa Kakang Mas Sumbu lho kepiye lho kok nangis Gatotkaca kok nangis Kakang Mas Sumbu kula badhe nyuwun pitulungan Kakang Mas Sumbu. Njaluk tulung sing kepiye? Parikedah kula dumugi wonten ing negari Dwarawati. Perlu badhe nderek ngampil kembang Wijaya Kesuma. Lho. Sliramu arep nyilih kembang Wijaya Kesuma? Inggih. Lho kok ora sowan ngarsane Kanjeng Rama Bathara? Kula sampun sowan ngarsanipun. Prabu Bathara. Kula dipun utus mendhet kembang Wijaya Kusuma dhateng Kakang Mas Sumbu. Kakang Mas Sumbu kula nyuwun kanthi sanget kembang Wijaya Kusuma menika badhe kangge ngusadani Kakang Antarja ingkang tumeking Palastra Kakang. Antarja tumeking Palastra. Inggih Kakang Sumbu. Lho kok iso Antarja tumeking Palastra? Apa peperangan apa kepiye? Magut wonten ing Rananggana mungsuh kalian Ratu Buta dipun gigit jangganipun saknalika Kakang Antarja grebabah nyawang gegana ula teras melajar datang negari Dwarawati badhe nyuwun kampil kembang Wijaya Kesuma. Dadi kalah perang. Kakang Antarja kalah wonten ing peperangan Kasoran Jurit. Nek ngono entenana sawetara tak jupuke kembang Wijaya Kesuma ya Yai. Gatotkaca nune nggih Kakang Mas Samba. Lah bejo kumayangan iki kembang Wijaya Kesuma wis bisa kagawa dening pun Kakang. Iki lho kembang Wijaya Kesuma. Mati kowe. Mati kowe.
Den ndoro kula samba Den kenging menapa Den kok ludira menika kathah sanget Den. Aduh, Ndara Kresna sinuwun Prabu Kresna menika katiwasan nuwun. Kresna rumegating cakranira Kinadu Sekar Wijaya Kusuma Sigra bala kang tumingal acampo sangyonga dali dera dadit wilati koto kang kumanguncane jagat dewa Bathara jagat mangestungkara suwan ngarsane Punuwa Kaki Prabu Gatotkaca Kaki Prabu timbalan ingkang adhawuh O Prabu Bathara gawe mongko king atine Punuwa suwanmu marang negara Ndarawati weladalah Waiduk bombong rasa-rasane Punuwa Gatotkaca duwe putra bakal pinaringan wahyu senopati saka pukulun Hyang Girinata bejo bejane wong urip ora kaya kowe Werkudara Jalidang Kresna kakangku jelabrang kakangku ya mestine
Iki Gatotkaca sowan rene bakal njaluk restumu Yai Bathara. Mboten naming kula, Kok Prabu. Tentu Gatotkaca inggih badhe nyuwun idi palilah kaliyan Yayi Werkudara lan Koko Prabu saka Mandura. Kowe pancen nek duwe bocah bekti karo wong tuwa ki ngene iki. Arep dikaya ngapa duwe urip sing kepenak. Diganjar wahyu karo Jawata ora ngilani dadane wong tuwa. Tansah bekti, tansah ngormati, tansah ngregani karo wong tuwa. Wis marata gage matur Kaki Prabu. Lho nggih, O Prabu. Ugi O Prabu Baladewa. Ya, piye? Gatot ya piye? Sowan kula wonten ing negari Ndarawati. Sayekti kula badhe nyuwun idi palilahipun. Dinten sak mangka kula badhe bidal njujuk wonten ing pertapan Sukorini. Ngadhep wonten ngarsanipun Eyang Begawan Seta. Ngadhep marang ngarsane Seta Begawan saka Sukorini. Lho nggih, perlune kepiye? Kula badhe dipun wirit ajen-ajen ingkang nami Aji Narantaka. Aji Narantaka. Inggih. Aji Narantaka ki piye, Gatot? Sinten titah ingkang badhe nampi wahyu Senopati menika kedah dipun wirit Aji Narantaka. Ingkang kagungan Aji Narantaka menika mboten wonten sanes Eyang Seta saking pertapan Sukorini. Wis, piye rasamu Yai Bathara? Piye rasamu Yai Bathara? Duwe putra ngene iki apike. Ora gur bisa nentremake awake dhewe, ora bisa nentremake keluarga, ora mung bisa nentremake agama, ora mung bisa nentremake marang negara, ning iki arep bisa memayu ayu ning bawana Yai. Ya. Pune uwa ngrestune ora bakal kendho. Klungsu pun uwa melu udu. Mengko nek wis ketunggon wahyu Senopati aja gemedhe sirahmu Gatotkaca. Mboten. Sendika ngestuaken dawuh. Kejaba saka iku Punuwa saka Ndarawati ya ngrestoni Gatotkaca. Anane sira nampa wahyu Senopati besok perang Baratayuda jaya binangun. Sliramu bisa kanggo Senopati. Ngewang-ngewangi marang wong atuwamu kang magut aning Baratayuda jaya binangun aning palagan Kurukasetra. Nun sewu Gusti Sinuwun, kula mban ingkang badhe matur menika katiwasan Gusti. Timban jaman raras inggih kula ingkang sowan. Ora ndak timbali wani nyaru aning panangkilan. Iki ning apa lho kok dumrajog tanpa larapan? Le mlayu sipat kuping lonjong potong. Keringetmu ruwean Timban. Iki ning apa lho kok sombo kok bopong kok pondong iki kepiye? Kula mboten badhe matur kathah-kathah sinuwun. Sedanipun menika Gusti kula samba mbok menawi sampun tumekeng palastra. Lho. Samba sirna. Inggih.
Lho kok iso? Ingkang nyedani menika Gusti kula saking pringgendane inggih menika Ndara Gatotkaca semanten atur kula sinuwun. Kowe dalah. Oh. Sombo. Sombo. Oh. Panuks maning jajalaknat. Kowe mateni kakangmu Sombo. Gatotkaca keparet kowe Gatut. Mangkerin kok Prabu. Ora, Yai Bathara, ora. Iki cetha sing mateni Sombo Gatut kok mangkerin sabar. Ora sabar kriyen mangke sabar. Inna woha ma'asobirin. Nggih. Gusti Allah niku seneng kali tiyang kang sabar. Ning iki wis cetha mangke riyen sabar kriyen, sabar. Wilat dalah kami wanen. Ora disabari dening Yai Bathara Mudyar. Mangkerin. Dipun adili langkung rumiyin menapa sampun cetha dene ingkang Merjayapati Sombo menika Gatotkaca. Lha iki cetha aturin mban mau kae mangkerin nggih. Sampun ngantos tumindak kesusu awit tiang kesusu menika nuju keseliru, tiang menawi sampun keseliru tumindakipun luput katuranggane saged mlebet jurang kacintrakan. Karepmu piye? Werkudara kendel dhisik. Manut Jalendang Resna ning aku ora percaya. Mateni Sombo iki Gatot aku ora percaya. Wit mau Gatot ya ning kene. Ora sambelane anakmu. Aku ora mbelani anakku. Awit mau Gatot ya ning kene. Ora karo anake karo bapake aku ya wani. Mangkerin sabar piye. Wong Madura ki kon sabar ki angel. Sik. Aki Prabu Gatotkaca timbalan ingkang adhau Kanjeng Wa. Maju kene. Apa sebabe sliramu iki nganti lara badene tegel marang sedulur? Saestu sanes kula ingkang Merjayapati Kakang Sombo. Alah ngapusi kae Yai Bathara. Mangkerin sabar ya. Wis yen kaya ngene anane. Tak sawang iki Sombo ora tumekeng palastra ning gur ora eling Purwaduksina. Tegese Sombo iki mung semaput ke taman gaman kang tubles aning dadane. Karepmu piye? Lah iki kok kebener Sombo iki nggawa kembang Wijaya Kesuma iki kanggo ngopo? Jajal tak tambani nganggo kembang Wijaya Kesuma. Engko yen Sombo wis walya jati temahing waluya. Banjur karepmu takon karo Sombo. Ya. Mangke riyen kula aturi sareh. Sombo badhe kula sadani langkung rumiyin kok Prabu. Waduh Sombo. Bejo Sombo kowe durung entong tulising uripku, durung entek tulising uripku Sombo.
Samba ninggih dawuh timbalan Kanjeng Rama. Wis eling Purwoduksina. Berkah pangestunipun kula dipun usadani mawa kembang Wijaya Kesuma. Mula-mula kuwi iki kene ngopo kok dadak nggawa kembang Wijaya Kesuma? Dadamu tunjem tatu saka gaman kang ampuh. Sapa sing nganti wani-wani nibakake gamaning dadamu? Ingkang namaaken limpung menika sapa? Gatotkaca kadang kula Kanjeng Rama. Lah ra tenan to. Ayo, mungkir, mangkiri, ora sabar, mangkiri, yen. Parah, wis cetha iki sing mateni Gatotkaca kok mangkirin, piye to? Kresna ki abot karo Gatotkaca timbang abot karo Samba. Sapa? Ngene nggih Kanjeng Wa. Sing mateni kowe sapa mau? Sinibake gaman sapa kowe mau? Kadang kula pun Gatotkaca. Lah ra cetha to. Sing kudu di takokake iki apa meneh? Ayo. Mangkirin piye? Gatotkaca. Gelem ngaku apa ora kowe? Gelem ngaku apa ora kowe? Aku ora percaya anak meneng. Bapakne ya aku ora wedi. Ngaku ora kowe? Saestu sanes kula Kanjeng ora percaya. Ora percaya renek maling aku ki ora enek. Nenek maling aku. Polisine bingung. Ngarep pidanane kebak ning penjara. Ora enek maling aku. Kowe pancen kurang ajar kowe. Ora kena dieman. Diweyati ngregoh rempelo. Kowe wani kowe namake gaman marang sedulurmu dhewe. Urusanmu dudu karo Samba, urusanmu karo Prabu Bolote. Wah. Oh ya arep belok karo anakmu, bebelok karo anakmu. Didikane wong tuane ora pokro, ora bener. Didik anak ora pecus dadine kaya ngono. Belok karo anakmu. Ayo, lawanen Prabu Baladewa. Jagung. Sing duwe anak aku. Ora usah Baladewa sing tumandang. Ora usah Kemlawe. Aku duwe anak mateni sedulure dhewe aku yo isin. Aku yo lingsem. Ora perlu Baladewa sing ngajar Gatotkaca, aku sing arep ajar. Tomone kaya apa? Waduh. Bapak sanes kula ingkang mejahi Kamasamba ingkang namaken gaman sanes kula, Pak. Sanes kula, Pak. Ngisinake. Waduh. Isin-isinake wong tuwa. Isin-isinake wong.
Inget Pak, inget Pak. Inget Pak. Oh. Wis. Lho kok ana lelakon kang kaya mangkene? Apa iya Gatotkaca iki nganti tegel marang Samba namakake senjata mung perkara ngilih kembang Wijaya Kesuma ning ora diparingke. Apa iya? Yai Werkudara, sabar Yai, sabar Yai. Didikane Werkudara ora kaya ngono. Gadang Wahyu Senopati malah isin-isinke. Karo wong tuwa ora bekti malah gawe wirang. Ngisin-ngisin wong tuwa, ngisin-ngisin bapakmu, ngisin-ngisin ibumu. Mati sisan gawe. Sabar sik Yai. Yai Werkudara. Yai Sena, Jalideng Kresna kakangku njaluk pangapura anakku salah. Sik mengko dhisik, sik. Sabar. Ngalit pateni san gawe. Kelangan anak siji ora dadi apa. Ora ngisin-ngisinake wong tuwa. Aja kaya ngono. Arep dikaya ngapa Gatotkaca ki anakmu? Mbah ora edep. Lah mengko nek Gatotkaca ki mati piye? Gampang. Lho gampang piye? Gawe meneh. Lho kok gawe meneh? Ibune isih urip. Wis. Engko sik. Kaki Prabu Gatotkaca. Nune nggih Kanjeng Wa timbalen kang adhawuh Kanjeng Wa. Apa bener sliramu iki kang namakake gaman marang Samba mung perkara nyilih kembang Wijaya Kesuma ora diparingke? Mboten Kanjeng Wa. Ora sagara. Sik sabar sik, karo anak ki aja keras-keras ngono lho. Kaya pendidikan tentara wae kowe. Salah diantem midel. Salah tendang des. Iki nek gedhe bocah iso wani karo kowe iki mergane ngono kuwi. Ndidik bocah ki ora nganggo kekerasan ning nganggo perasaan. Bel gedes. Ngrasake. Kaki Prabu. Nune nggih. Yen pancen sliramu ora ngakoni kang tumindak luput iki mau dudu Gatotkaca, tak wenehi wektu sadina sak wengi dipun paringi wedal sedinten sedalu kanggo golek Gatotkaca sing mau namakake gaman marang si Samba. Mekaten nyuwun pamit badhe kula pados. Di Gatotkaca tutuk cempolo ndase. Di Gatotkaca kene, hei. Terlat. Lho kok terlat? Gatotkaca wis lunga. Nyang ndi lho?
enek tawanan kok diculke ngono kuwi lho. Gatotkaca wis dadi terdakwa lho kok dilosake ngono wae. Panjenengan dados paseksen lelakon menika kemawon. Awit batos kula menika ngandhakake sanes Gatotkaca ingkang namake gaman. Lho, Samba iki wis ngaku dhewe Samba. Nggih, ning mangke riyen kula paring wekdal sak dalu, sak dinten. Mados Gatotkaca ingkang namake gaman kala wau. Wis karepmu lah. Nek wong tuwa ngomong ora tau digugoni. Cetha salah ora dihukum. Kon minggat. Goblok. Yai Werkudara, Jalidang Resna. Ayo ditonton keridane anakmu kaya ngapa? Modar kowe Gatotkaca, modar kowe Gatotkaca. Gatotkaca mati, aku sing nampa Wahyu Senopati. Modar kowe Gatotkaca, pancen eyang penemban Pendhita Durna ki wasis tenanan. Ngene iki penak. Nabok nyilih tangan. Ora krasa gawe salah Gatotkaca dipateni. Yo, wis aku tak mulih marang Trajutrisna. Lho iki sapa kok ngluthik nganggo sikil? Sapa iki? Parah. Aduh. Meja saking sajroning praja mapan samadyaning alaga Pasur tambur suring papandhen den kaludak gendera miwah kekondo kang warna-warna Pindho Jaladri Asri Kawuryan Asemik lho kok cik urip menungsane lho. Wah ngene iki ora dadi lek ku gawe perkara. Yo Gatotkaca pancen takone kowe iki sekti kowe. Bejo kowe pancen. Wong pinter iki pancen kalah karo wong bejo ya. Yen kaya ngono sisan gawe patimu ning kene Gatotkaca. Wadyabala saka Trajutrisna. Lho. Gatotkaca kroyok rajang daginge.
Oi.